pisan gi. Pisan kok tutorial Daud ngono. Oh iya, tutorial. Tutorial ndek kok goblok iki. Oh senengane diprok nang anu. Lah ngarep lho nek tutoriale. Bentar tutorial Daud. Lha bokonge tek kom iki lho. Ngene iki sedina utuh lho ngene iki. Sedina utuhne ora apa ki mesti. Rangen iki kok. Rangen. Rangen. Kadang duwite entek rangi dangu niki panjere ya acarane. Oh, panjere mundangu. Pak. Masyaallah. Ya engko tek delok tambahane kok. Yo ngono kuwi. Murah kok Pak. Ampra lancare Pak nih murah-murahan. Jualan peteng Pak, gas. Ngapi? Tutor. Kuwi alon to, ngono iki, alon set tutorialing. Posisi tangane jene iki. Posisi tangane sik. Nah. Ketok ora. Wis dise ngono. Ya, ya, ya. Eh, sampun mening nih. Iki, rene, caene.